magunjing angin neng pagulingan. Enak Kang Lasna nggih. Ini tinggalane jaman tahun 72, 73 aku latihan iki. Wes anggere metu sik dhewe tok cik ngono kae. Oh nek gandrung nganggo iki. Kuwi 73. Aku bar disunati. Nek gak percaya teko Kang Darmo. Iki yo sebenarnya tak uri-uri iki yo modal. Lah nek bukuh iki gong Jawa. Lah boloku kuwi mbae bukuh. Tiwuk bukuh. Mbae bukuh kuwi boloku. Ning kuciwane nek mbae bukuh kuwi kadung ngacung, ora iso nembang, ora iso omong. Nek perang pinter toprak. Mbae bukuh nurun putune kok buwinter manjak. Ah nggih. Mohon monggo katamen menapa Pakde? Anu, niki ngeten mawon. Dek wau pun gending-gending anyar, tembang anyar. Nggih. Nek kula niki bakal badhe nyuwun nika lho. Apa Dendang Semarang. Ah, iku barang kawak, monggo. Monggo. Sing nembang para presiden. Presiden Waragono. Injih, monggo. Monggo. Dendang Semarang. Nek iki arang metu soalnya Pak. Jarang-jarang niku medal. Nggih. Wong-wong iki senengane yo kopi jahe. Nek kula tesih kula tokke nek pas nggon anu kae. Nggon Tajuk Lor. Monggo. Monggo. Buka celuk monggo. Buka celuk mawon. Siapa bisa rangkul tenda ayo bangun nagarane. Siapa bisa menyuruh saya? Aduh sayang, sayang saya disuruh. Saya disuruh terima kasih. Iki lho aku suwun nang Kang Lasna. Senggakmu ki jan senggak kawak ngono kae lho. Sing miring niku to. Sing miring lho. Ning sandal jabet tinggo miring mesti tak pedhot. Nek liyane Bu. Bu, nek slop yo ora mungkin miring. Berarti kuwi nek miring kuwi sikile sing kencet. Aku yo gumun lho, ora toprak, ora ning pasamuan. Angger metu aku lho rampung tek wong. Langsung biyen kuwi aku angger noprak metu aku. Sek mulih. Lah sak bakul-bakul kacang yo melok mulih kabeh. Lah niki wau nggih ngoten. Leri bawa langsung suk wong metu. Lah nek haripen ngono cek wong kondang. Monggo. Kecil-kecil kuda sumbawa. Apa setiane kelakon dul kundang kadul kecil jangan bertingkah. Aduh sayang kalau nangis jangan dipukul. Raja jaran Patumi. yo nek tratak jaran tanah pelakune miring nek jejeg kuwi jaran kepa iya toh tracak jaran pelaku miring nek sing jejeg kuwi tracake jaran kepang ben rada suwi itu lho nek langsung niku piye wong wis reneng sing arep sapa niki mengke tasik setunggal Mas kula
Bapak kula Sukarman mengke diaturi.